أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين إياه نعبد وإياه نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها وذريتنا أبناءنا وبناتنا وتلاميذنا وتلميذاتنا من أهل العلم والقرآن باطنا وظاهرا وتحشرنا وإياهم بها مع عبادك الصالحين الدنيا وأخرى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا يسر وأعن يا كريم وافتح بالحق وأنت الفتاح العليم. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul 'asira idza syi'ta sahla. Thumma amma ba'd. Faqad qala mu'allifu hadzal kitab fadilatul ustadz Sayyid Muhammad Haqqi An-Nazili rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'ah wa radiya anhu wa anna wa amaddana bi asrarihi wa afadha alaina min barakatihi wa nafa'ana bihi wa bi ulumi masyayikhi wa ulumi sair ibadihi salihin fid darain amin ya rabbal alamin. Babus su'ali ay hadza tegese utawi kiku babus su'ali bab takon wal jawabi lan jawab. Bab tanya jawab. Tanya jawab perihal apa fi fardiyatis sholati ing dalam bangsa difarduakene salat. Olehe difarduaken muqaddaman hale didinginaken fi Makkah ing dalam Mekah. Wa fardiyatil wudu ilan bangsa difarduakene wudu. Olehe wudu difarduaken muakharon hale diakhiraken fil madinati ing dalam Madinah. Al-munawwarati kang disinari nure Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada bab ini akan dipaparkan tanya jawab mengenai tentang diwajibkannya sholat di Madinah dan mengenai diwajibkannya sholat di Mekah dan diwajibkannya wudhu di Madinah. Hari sholat iku wudu dingin. Kenapa sholat diwajibaken ning Madinah, ning Mekah tapi wudu diwajibaken ning Madinah? Apakah berarti sholat yang di Mekah itu tanpa wudu? Pertanyaannya seperti itu. Wal ahadits lan nutur pira-pira hadis as-sahihati kang sahih al-waridati kurang tak al-waridati kang tumeka fi fadhaili qiraati suratil qadri ing dalem nerangaken pira-pira keutamaane maca surat al-qadar wa tauhidi lan kalimat tauhid ba'dal wudu'i ing dalem sawise wudu. Qauluhu ta'ala utawi dawe Allah Ta'ala idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Idza qumtum ing dalam nalikane jumeneng sapa sira kabeh ila sholati tumuju maring salat. Faghsilu mongko mbasuha sapa sira kabeh wujuhakum ing pira-pira wajahe sira kabeh. Al ayatan nyempurnaaken sira ing ayat. Fa in qila mongko lamun diucapaken apa kang diucapaken al ayatu utawi ayat idza qumtum ila shalah. Iku madaniyatun ayat kang bangsa madani. Menurut pendapat yang paling kuat dan masyhur, ayat madaniyah ialah ayat yang diturunkan setelah Kanjeng Nabi hijrah. Sedangkan ayat makkiyah ialah ayat yang diturunkan sebelum beliau hijrah. Makkiyatun ma qabla hijrin yunzalu madniyatun ma ba'da dzaka yuqbalu. Ini dijelaskan oleh Syekh
Abdullah Umar bin Fadlullah Aminuddin Al-Hafidh di dalam kitabnya Mustalahit Tajwid. Fa in qila mongko lamun diucapaken napa kang diucapaken al ayatu tawi ayat iku madaniyatun ayat bangsa madani bil ijma'i kelawan sepakate ulama. Sedangkan wassalatu hali utawi salat iku furidat difarduaken napa salat di Makkah ing dalam Mekah. Sekilas melihat ini berarti salat yang dikerjakan di Mekah itu tanpa wudu, karena wudu baru diwajibkan setelah Kanjeng Nabi hijrah ke Madinah. Lah jawabannya seperti apa? Fayalzamu mengko tetep apa kaunus sholati anani salat aniku bila wuduin kelawan tanpa wudu ila waqti nuzuliha tumeka maring waktu temurune ayat idza kuntum ila shalah. Qulna mongko ngucap sapa kita jawabi ingkila yala yalzamu ora tetep opal jawaz wenang, artinya tidak mesti seperti itu. Oh salah, ana sing salah cetak. La yalzamu ora tetep opo kaunus shalah bila wuduin ila waqti nuzuliha li jawazi ayat buta keluyan alif keluyan hamzah wasal. La yalzamu ora tetep apa kaunus shalah bila wuduin ila waqti nuzuliha. Tidak mesti seperti itu. Kenapa? Li jawazi ayat buta krono wenange nyento tetep apa wudu qablaha ing dalam sadurunge ayat oleh tetep bil wahyi kelawan wahyu al ghairil matluwi kang ora diwaca. Wal akhdhi alasan yang kedua lan ngalap minasyara'i saking pira-pira syariat as-sabiqati kang dingin. Kama yadullu kaya oleh nuduaken alaihi ing atase al-akhdh minasyara'i as-sabiqah apa qauluhu dawe Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam hina tawaddaa ing dalam nalikane wudu sapa Kanjeng Nabi salasan kelawan ping telu Kanjeng Nabi kemudian berkata hadza utawi iki iku wudu'i wudu'e isun wa wudu'ul anbiya'i qabli wa wudu'ul anbiya'i lan wudu'e para nabi qabli kang tetep ing dalam sadurunge ingsun. Maka jawabannya bisa dua. Pertama, bahwa tidak menutup kemungkinan wudu itu sudah diwajibkan sebelum Rasulullah hijrah melalui wahyu yang tidak dibaca. Paham belum? Jadi artinya sudah diwajibkan tidak melalui Al-Quran. Jawaban yang kedua, bisa jadi kewajiban wudhu itu diadopsi dari syariat nabi-nabi yang sebelumnya. Hal ini ditegaskan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika beliau selesai wudhu tiga kali, kemudian beliau berkata, ini adalah wudhuku dan wudhu para nabi sebelumku. Jelas ya? Oke. Fa in qila mongko lamun diucapaken, ditakokaken. Apa kang ditakokaken idza thabata bihadhihi tariqah fama faidatun nuzul ayah. Oke, kita terima bahwa bisa jadi kewajiban wudhu itu diperoleh dari Nabi sebelum beliau hijrah melalui wahyu yang tidak dibaca atau diadopsi dari syariat Nabi yang sebelumnya. Pertanyaan berikutnya, nah ini namanya kritis, paham ya? Wong bahsul masail musyawarah bakal pengen urip ilmu kudu bokonon. Aja langsung dijawab nggih. Langsung dijawab langsung dijawab terima, jangan. Selama masih ada celah untuk mempertanyakan, tanyakan. Ini namanya kritis. Oke, kita bisa terima jawaban itu, akan tetapi muncul pertanyaan berikutnya. Kalau memang wudhu itu diadopsi dari syariat Nabi sebelumnya, atau wudhu itu diwajibkan melalui wahyu yang tidak dibaca, pertanyaannya lantas apa manfaat diturunkannya ayat yang mewajibkan wudhu kalau sebelum itu wudhu sudah wajib? Seakan-akan laka manfaatnya. Paham deh maksudnya? Nah,
Itu kritis. Perlu ngaji bak kanggo makome santri ki titeni sing model kayak kenen ki. Perdebatan ilmiah para ulama yang seperti ini tuh titeni ambil urit ilmu. Idza tabata ing dalam nalikane tetep apa wudu bihadhihi thariqati kelawan iki thariqah kelawan iki dalan fama mongko iku apa faidatu nuzulil ayati utai faedah temurune ayat. Kan sekilas percuma dong kalau sudah diwajibkan melalui wahyu yang tidak dibaca atau diadopsi dari syariat Nabi sebelumnya. Lah maka kulna mongko jawab sapa kita. La'allaha menawa ayat ikut takriru amril wudu'i netepaken atau meng-ACC perkara wudu wa tathbituhu lan netepaken amril wudu. Jadi tujuannya apa? Untuk bisa jadi dalam rangka untuk memantapkan. Sebab kalau tidak dimantapkan itu bisa saja orang nanti tasahul, gegampang. Fa innahu mangko setuhune wudu iku lamma lam yakun ing dalam sumangsane ora ana apa wudu ora niku ibadah mustaqillatan kang independen kang deweki bal tabi'an balik ibadah kang manut lis sholati maring salat uhtumila mongko dimemperaken apa Allah tahtamma nyento ora perhatian sopal umat bisya'nihi kelawan tingkai wudu wa yatasahaluna lan padang gegampang sapa umat fi muraati syaraitihi ing dalam ngreksa pira-pira syarati wudu wa arkanihi lan pira-pira rukune wudu bitulil ahdi sebab suwe mangsa an zamanil wahyi saking zamane wahyu wantiqasin naqini lan dadi ngurangane pira-pira wong kang mindah kabeh orang-orang yang mentransfer ilmu pengetahuan itu nakilin yauman ing dalam sedina fa yauman mongko sedina bi khilafi ma kelawan bedani perkara idza tsabata ing dalam nalikane tetep apa wudu bin nasi kelawan nas al mutawatir kang mutawatir al baqi kang langgeng fi kulli zamanin ing dalam saben-saben mangsa ala kulli insanin ing atase saben-saben manusa kadza kaya mengkene keterangan fi syarhil kabir lil Halabi kedue karangane Imam Al Halabi. Jadi tujuannya bisa jadi dalam rangka untuk memantapkan wudhu. Karena kalau wudhu itu kemudian tidak dimantapkan, tidak dianggap sebagai ibadah yang independen, tapi hanya sebagai ibadah yang mengekor pada sholat, maka tidak menutup kemungkinan umat akan tidak perhatian, bahkan gegampang dalam menjalankan syarat-syarat dan rukun wudhu. Karena apa? Karena prakteknya itu sudah terlalu lama. Dan tidak juga menutup kemungkinan para ulama-ulama yang menginformasikan itu bertambah hari itu akan terjadi pengurangan sehingga informasikan mengono. Ilokan apa? Dikurangi ditambahi. Nah ini. Lah berbeda halnya ketika wudhu itu ditetapkan berdasarkan nas yang mutawatir, nas yang langgeng sepanjang zaman. Maka persoalannya akan terjaga dan terpelihara. Karena jelas ning Qur'ane, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Fa in qila mongko lamun diucapaken ad-dalil utawi dalil iku madaniyun. Fa in qila mongko lamun diucapaken apa kang diucapaken ad-dalil uti dalil iku madaniyin bangsa madani. Artinya setelah hijrah. Bil ittifaqi kelan sepakate ulama. Was sholatu ta salat iku furidat difarduaken apa salat bi Makkah ing dalam Mekah. Wa tafaqulan sepakat sapa ulama anna nabi yang sunne kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku lam yusolli ora salat sapa kanjeng Nabi mundzu furidat
awit saking mangsa difarduaken apa salatu salat illa bil wudu'i kecuali kelawan wudu. Nah ini dari sisi lain. Fabi ayyi syai'in mongko kelawan ende suwiji-wiji sabata tetep apa fardiyatuhu bangsa difarduaken wudu qabla nuzulid dalili ing dalam sadurunge temurune dalil. Dalil yang mewajibkan wudu itu madani. Sepakat ulama. Salat itu diwajibkan sebelum Nabi hijrah ketika masih di Mekah. Ulama juga sepakat. Dan mereka para ulama sepakat Kanjeng Nabi itu tidak pernah salat sejak diwajibkan kecuali dengan wudu. Maka dalil apa yang digunakan untuk menetapkan kefarduan wudu sebelum turunnya ayat wudu? Qulna mongko ngucap sapa kita la nusallimu ora taslim, ora terima sapa kita annahu ing setuhune wudu. Iku furido difarduaken apa wudu qablahu ing dalam sadurunge difarduakene salat. Atau qablahu ing dalam sadurunge pindahe Kanjeng Nabi ning Madinah. Iku furido difarduaken apa wudu qablahu dalam sadurunge difarduakene salat. Qablahu ay qabla fardhis shalah. Kaifa alika ya apa? Waqad qala lan teman-teman wis ngandika sapa Ibnul Jahmi Ibnul Jahm. Innal wudu'a sunne wudu kana ana sapudu aniku fi awalil islami. Innal wudu'a sunne wudu iku kana ana sapudu fi awalil islami ing dalam kawitan Islam aniku sunnatan sunnah. Summan nuzilat mongko kari-kari diturunaken apa fardiyatu bangsa fardune wudu. Walau sulima lan lamun ditaslimi walau sulima lan lamun ditaslimi apa furido qablahu salah marji'e karena sing ora pas diulangi. Kulna mongko ngucap sapa kita lan nusallimu ora taslim sapa kita annahu ing setuhune iya benar wudu. Annahu yang sunai wudu iku furido difarduakan apa wudu qablahu dalam sadurunge difarduakan salat. Kaifa halika ya apa waqad qala lan teman-teman wis ngendika sapa Ibnul Jahmi. Innal wudu'a setune wudu iku kana ana apa wudu fi awalil Islam dalam kawitan Islam aniku sunnatan sunnah. Summa nuzilat mongko kari-kari diturunaken apa fardiyatu bangsa fardune wudu. Walau sulima lan lamun ditaslimi apa annahu furido qablah. Fayajuzu mengkawenang apa takdimul hukmi diginakan hukum ala dalil hingga atas dalil hukum kama fi ayatul jum'ati kaya olehi ing dalam ayat Jum'ah alama ing atase keterangan sorohu kang martelakan sapa ulama bihi kelawan ma. Fayajuzu mengkawenang apa tasbutan yang tetep apa fardiyatu bangsa fardune wudu qablahu ing dalam sadurunge fardhis shalah qablahu dalam sadurunge fardhis shalah bil wahyi kelawan wahyu al ghairil matlubi kang ora diwaca. Kata alimi Jibril kaya mengulangane malaikat Jibril alaihi salam. Alaman netepi ngatasé hadis akhraja kang riwayataken Imam Sa'ib Ibnu Rabi'ah anil Aswadi saking sahabat Al Aswad mursalan halirupa anil Aswadi saking Imam Al Aswad mursalan halirupa hadis mursal tapi muqtadhan kang dikuataken biwasli Ahmad kelawan mausulakene Imam Ahmad min tariq Ibni Abi Luhai'ah saking dalane Imam Ibnu Abi Luhai'ah min tariq Ibni Abi Luhai'ah saking dalane Imam Ibnu Abi Luhai'ah au bil akhli atau kelawan ngalap min syara'i iman saking pira-pira syariate Nabi qoblana kang tetep dalam sadurunge kita. Lima krono hadis ruwiya kang diriwayataken apa mak rupane maruwi anna nabiyya sedene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala ngandika sapa kanjeng Nabi hina tawaddaa ing dalem nalika wudu sapa kanjeng Nabi salasan kelan ping telu kanjeng Nabi ngendika hadza utawi iki wudu iku wudu isun wa wuduul anbiya ilan wudune para nabi min qabli saking sedurunge ingsun.
Fahada mengkotawi iki keterangan iku mimma setengah saking perkara yud'ifu kang ngapesaken apa ma qaulal Imam Nawawi ing pendapat Imam Nawawi bi ikhtisasil wudhu kelawan dadi khususe iki wudu bi ikhtisasil wudhu kelawan dadi khususe wudu bi hadil ummati kelawan ikilah umat kata kaya mangkene keterangan fil Azmiri syarhil multaqa pun. Dalil yang mewajibkan wudhu, ulama sepakat turun setelah Kanjeng Nabi hijrah. Sedangkan sholat, ulama juga sepakat diwajibkan sebelum Kanjeng Nabi hijrah. Ini yang pertama. Yang kedua, para ulama sepakat Kanjeng Nabi itu tidak pernah sholat tanpa wudhu. Lantas pertanyaannya, apa dalil yang digunakan untuk mewajibkan wudhu sebelum turun ayat wudhu? Qulna, maka dijawab, kita tidak taslim bahwa wudhu itu diwajibkan sebelum diwajibkannya kewajiban sholat. Seperti yang tadi, uraian pertama, bahwa bisa jadi wudhu itu sudah diwajibkan sebelum diwajibkannya sholat melalui wahyu yang tidak dibaca. Kita tidak taslimi pendapat ini. Berdasarkan apa yang dinyatakan oleh Imam Ibnul Jaham, bahwa wudhu pada awal Islam itu adalah sunnah. Jadi wudhu yang dilakukan oleh Nabi setiap kali beliau akan sholat itu sunnah. Tapi walaupun sunnah itu terus dilakukan oleh kanjeng Nabi. Oke. Baru kemudian setelah kanjeng Nabi hijrah turun ayat yang menjelaskan tentang kewajiban wudhu. Ini yang pertama. Jadi bahwa kewajiban wudhu diturunkan setelah kanjeng Nabi hijrah, di mana sholat diwajibkan sebelum kanjeng Nabi hijrah, itu bukan berarti kanjeng Nabi sholat tanpa wudhu. Walaupun saat itu wudhu belum wajib, masih sunnah. Paham kan? Oke. Walau sullima, kalau kita terima pendapat yang mengatakan bahwa wudhu sudah diwajibkan sebelum sholat diwajibkan, maka ini masuk dalam kategori takdimul hukmi ala dalil. Takdimul hukmi ala dalil, yaitu apa? Mendahulukan hukum atas dalilnya. Jadi hukum itu sudah ada dulu, baru kemudian nanti dimantapkan dengan dalil. Hukumnya, praktek pelaksanaannya sudah ada dulu, dalilnya belum ada, baru kemudian turun dalil sebagai pemantapan. Ini terjadi seperti di dalam ayat Jumat. Jadi ayat tentang ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jumu'ah itu turun setelah sholat Jumat itu dilaksanakan. Paham tidak? Nah, ini mimbabi takdimil hukmi ala dalil. Ditambah lagi bisa saja, sebagaimana yang dijelaskan oleh sebagian ulama, bahwa kewajiban wudhu itu sudah ada sebelum diwajibkannya sholat melalui tadi pendapat yang pertama sekali, wahyu yang tidak dibaca. Paham ya? Wes. Sebagaimana pengajaran malaikat Jibril kepada kanjeng Nabi diriwayatkan oleh Ibnu Rabi'ah anil Aswad. Hadisnya hadis mursal, akan tetapi dikuatkan oleh hadis mausul yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dari jalur Ibnu Abi Luhai'ah. Atau kewajiban wudhu itu diadopsi, seperti tadi pendapat kedua, yaitu dari syariat Nabi yang sebelumnya. Jelas ya? Nah.
Nah ini dikuatkan oleh riwayat yang menjelaskan Kanjeng Nabi selesai wudhu 3 kali kemudian mengatakan ini adalah wudhuku dan wudhu para nabi sebelumku. Lah penjelasan ini melemahkan pendapat Imam Nawawi yang mengatakan bahwa wudhu adalah khususiyah umat Kanjeng Nabi. Paham kan? Nah, karena ada kalimat wa wudhu'ul anbiya min qabli. Berarti ini bukan khususiyah. No, bukan khususiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Nabi Umamah al-Bahili radhiyallahu anhu wa an sa'ir sahabati wa an nabihim anin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anna gustune kanjeng Nabi ku kalangan dika sapa kanjeng Nabi datawaddoain dalam nalikane wudu sapa rajul wong lanang al-muslim kang Islam. Kharajat mangko metu apa khotoyahu apa dzunubuhu pira-pira dosane rajul min sam'ihi saking pengrungune rajul wa basarihi lan peningal lorone rajul. Lah kok ari sam'i kan padahal kupinge loro tapi ora sam'aihi mung sam'aihi karena sing ngarane kuping iku selalu kompak. Sejen karo mata, sejen karo tangan, sejen karo sikil bisa ora kompak tapi kapan kuping selalu kompak. Ana beli wong kuping tengane krungu kuping kiwe beli krungu. Ya kecuali kuping kiwe disumpel, paham le maksudnya? Paham ya? Loh, makanya ning cara ngusap kuping enggak, cara ngusape ora takdimul yumna alal yusra. Bukan mendahulukan yang kanan baru yang kiri, tapi bareng-bareng. Karena kuping itu adalah organ tubuh yang selalu kompak. Paham ya? Maka ngusape keding bareng. Beda tangan. Kapan tangan ngelakoni dosa, tangan kiri meneng bae bisa. Dan sebaliknya, paham kan? Makanya ketika dibasuh tangan tengen dingin nembe tangan kiwe. Lah tapi masih sering akeh praktek kula sering deleng biasa baka apa maning wuduhe ning pancuran goren wayang ngusap kuping siji-siji. Nah, iku khilafus sunnah bangun ngusap kuping iku langsung. Paham ya? Makanya ini disebutnya mufrad. Min sam'ihi saking pengrungune rajul wa basarihi lan peningal lorone rajul wa yadaihi lan tangan lorone rajul wa rijlaihi lan sikil lorone rajul wa in qa'ada lan lamun lungguh sapa rajul qa'ada mangko lungguh sapa rajul maghfurun hali dipangapura sapa lahu maring rajul. Ketika seorang muslim wudu maka dosa-dosanya keluar rontok dari pendengarannya, dari kedua matanya, dari kedua tangannya, dan dari kedua kakinya. Dan apabila dia duduk, maka dia duduk sudah dalam keadaan diampuni. Makanya wudhu sing bener aja kayak bebek adus. No, iya. Sing bener, sing rata. Bahkan lamun bisa iku diluwi dari apa yang mestinya dibasuh dan diusap. Paham ya? Diluwi. Jadi ketika membasuh tangan ya jangan hanya sampai kedua sikunya dibasuh tapi dilebihkan. No, paling tidak sampai separuh bahu. Ketika membasuh kaki ya sampai separuh betis. No. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ngandika sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam li Anas bin Malik maring sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu an sairi sahabati wa an nabihim ngendikane Kanjeng Nabi in atala menekani ka ing sira apa malakul mauti malaikat mati. Malaikat mati ku maksudnya malaikat sing ditugasi kanggo mateni. Wa anta hali utawi sira iku ala wudu'in ing atase iku alal wudu'i ing atase duwe wudu. Lam tafut mengkorapot ka ing sira apa syahadatu pangkat mati syahid. Apa asyhadatu pangkat mati syahid. Fa innahu maqsani wudu syatrul imani separo iman. Wa miftahus sholati lan kunci salat. Wa mutahhirul badin lan kang nyuceni awak, disuceni anil athami saking pira-pira dosa. Kadza kaya mungkin hadis fil bustani ing dalam kitab Bustanul Arifin. Kanjeng Nabi dawuh ing sahabat Anas bin Malik, seorang sahabat yang dari usia 9 atau 10 tahun itu sudah ikut tinggal bersama Nabi menjadi pelayannya Kanjeng Nabi. Sing nyiapaken dahare Kanjeng Nabi, nginume Kanjeng Nabi, kanggo banyu duwe Kanjeng Nabi, sendale Kanjeng Nabi niku Anas bin Malik. Makanya banyak hadis diriwayatkan oleh Anas bin Malik. Nah itu beliau pernah dipesan oleh Kanjeng Nabi.
Jare Kanjeng Nabi, wahai Anas, apabila kamu didatangi oleh malaikat maut sedangkan kamu dalam keadaan punya wudhu, maka kamu tidak akan lepas dari mendapatkan pangkat mati syahid. Tadi wong kapan mati duwe wudhu iku statusnya mati syahid. Allah. Wudhu itu separuh iman. Kunci solat, menyucikan badan dari berbagai dosa. Maksudnya dosa cilik. Wa akhrajal ngriwayataken sapa Muslimun an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma wa an sairis sahabati wa an nabihim anin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kala ngandika sinten Kanjeng Nabi, ma minkum oranana iku saking sira kabeh min ahadin utawi wong suwiji yatawaddau kang wudu sapa had fayubalighu mangko nuli bangetaken sapa had fayubalighu mangko nuli bangetaken sapa had au yusbihu atawa lafad yusbihu. No, jadi ini syakun minar rawi. Kalimatnya apakah fayubalighu ataukah yusbihu? Yusbihu nyempurnakan sapa had al wudu ing wudu. Summa yaqulu mangko kari-kari ngucap sapa had asyhadu ing kalimat asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh illa futihat lahu abwabul jannati tsamaniyah yadkhulu min ayyiha syaa ya rabb. Asyhadu nyakseni sapa ingsun aning stune kelakuan niku la ilaha ora ana zat kang disembah kelawan hakiku maujud illallah kecuali ya Allah wa anna muhammadan sunne Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku abduhu kaulani Allah wa rasuluhu lan utusani Allah illa futihat kecuali dibuka lahu maring ahad apa abwabul jannati pira-pira lawangi swarga asaman ya tukang 8 fa yadkhulu manjing sapa had min ayyiha saking ende bae abwabul jannah syaa ngarepaken sapa had intaha. Jare Kanjeng Nabi, tidak ada seorang dari kalian berwudu toli wuduwe sing temenan, no kemuwe sing temenan, dikopiok banyuwe, nyerot banyu irunge sing temenan, duduk kobel-kobel cungur, akeh kobel-kobel cungur, kun barang duduk nyerot banyu irung, tempelaken drijie tali kanan-kanan ini warnanya kobel-kobel, ari nyerot banyu irung ku disedot. Konon loh, iku arane apa? Nyerot. Lah mubalaghah, kecuali keadaan ini lagi puasa, tetap sunnah tapi ajak kenemenen. Tapi kapan beli puasa sunnah sing nemen. Pertama 2 kali 3 kali puyeng, tapi setelah itu masya Allah ambekane lega, suarai enak. No, terus apa maning? Insya Allah jarang kenang pilek. Jadi tidak ada seseorang dari kalian yang wudu kemudian dia betul-betul menyempurnakan wudunya setelah selesai membaca asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh, melainkan 8 pintu surga itu dibuka dan dia dipersilakan masuk ke dalam surga melalui pintu mana saja. Masya Allah, luar biasa. Tapi yang konon wuduwe sing temenan sing sempurna. No, waya nyerot banyu irung sing temenan aja kobel-kobel cungur. Bismillahirrahmanirrahim. Waruwiyalan diriwayatakan ani Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa nausune Kanjeng Nabi ku kala ngandika sapa Kanjeng Nabi, man utawi sapane wong iku qara'a maca sapa man ari sahabae eta qoroa anu maca sahaman ba'da wudu'ihi ing dalam sawise wudune man maca surata inna anzalna ing surat inna anzalnahu fi lailatul qadr maratan kelawan ambal wahidatan kang sepisan atau mengko maringi hu ing man sapa Allah taala. Kita usung bengen mondok iku pengen bisa bahasa loro. Siji bahasa Madura, nomor loro bahasa Sunda. Baturan karo wong Madura angger bae ngertiye mong apa? Toreh. Oh, toreh karo tedung. Iya. Lah, baturan karo wong Sunda pengen bisa bahasa Sunda, beli paham. Beli ngerti, beli bisa. No, iya. Ngertiye paling anu bae jahe. Janda herang.
A'ta mongko maringi hu ing man sapa Allah Ta'ala thawab khamsina ing ganjaran 50 apane sanatan taun qiyamil lailiha yo jumeneng salat waktu bengine khamsina sanah wasiyami nahariha lan puasa waktu awane khamsina sanah. Wa man utai sapa niku qara amaca sapa man ha ing surat inna anzalna marrataini kelan rong ambalan atau mongko maringi hu ing man sapa Allah taala ma ing perkara atau kang maringi sapa Allah ing maringi Ibrahim ing Nabi Ibrahim wa Musa lan Nabi Musa ala nabina wa alaihim wa ala sairil anbiya salatu wassalam. Wa man utai sapa niku qara amaca sapa man ha inna anzalna salasa maratin kelan telu pira-pira ambalan yaftah mongko buka sapa Allah lahum maring man samaniyata bil janati ing 8 pira-pira lawang swarga. Yadkhulu manjing sapa man min ayya saking endende abwabul jannah sya ngarepaken sapa man bila hisabin kelawan ora dilandrat wala adzabin lan ora disiksa. Jare kanjeng Nabi barang siapa yang selesai wudu dan selesai membaca doa wudu dia membaca surat Al-Qadar sekali maka orang itu diberi pahala tahajud dan puasa selama 50 tahun. Sekali inna anzalna. Apabila dia membacanya 2 kali maka Allah berikan kepadanya pahala yang Allah berikan kepada Nabi Ibrahim dan Nabi Musa. Barang siapa yang membacanya 3 kali maka Allah bukakan untuknya 8 pintu surga dan dia dipersilakan masuk ke dalamnya melalui pintu mana saja tanpa diperhitungkan amal dan tanpa disiksa lebih dahulu. Wa fi riwayatin lan ing dalam riwayat lian man utawi sapa niku qara amaca sapa man hadhihi surat ing surat maratan kelan sambalan kata mengko nulis hu ing man sapa Allah ditulis minas siddiqina setengah saking golongane pira-pira kang banget temene kabeh siddiqin ku para wali dipimpin kok karo sahabat Abu Bakar Siddiq orang yang kedudukannya pas di bawah kedudukan para nabi. No, sebagaimana dijelaskan dalam ayat faulaika ma'alladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man utawi sapa niku qara maca sapa man ha inna zalna maratin karang ambalan kata mengko nulis iman sapa Allah minasyuhada'i setengah saking pira-pira wong kang mati syahid. Wa man utawi sapa niku qara maca sapa man ha inna zalna salasa maratin kelan telu pira-pira ambalan yasyur mengko giring hu ingman sapa Allah fi zumratil anbiya ing dalam rombongane para nabi alaihimus salam. Kada kaya mengkini riwayat fi Mishkatul Anwar ing dalam kitab Mishkatul Anwar. No, kitab arane Mishkatul Anwar. Baka pondok anak pondok arane Mishkatun Nurain. Kompek engkana. No, pondoke putra Ki Mustafa Aqil arane Mishkatun Nurain, 2 cahaya. Hari Mishkat iku maknane jendela, jendela 2 cahaya. Takokaken ing kula cahaya apa? Ya cahaya Gusti Allah, cahaya Kanjeng Nabi. Bisa juga cahaya kempek kidul, cahaya kempek lor. Cahaya Kiai Mustafa, cahaya Kiai Nawawi. Wa akhrajalan dikatakan sapa Muslimun Imam Muslim wa Tirmidzi an Umar radhiyallahu anhu an sayyid sahabati wa an nabihim anna usne Umar iku kalangan di anna usne Kanjeng Nabi iku kalangan dika sapa anna husne kelakuan iku kalangan dika sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapa niku tawaddoa wudu sapa man fa asana mongko bagusaken sapa man al wudu sing bagus. Bocah wadon kok wuduwe bagus ora perlu pupur. Oh iya. Ora perlu pupur, ora perlu maskara, ora perlu ceplok endog. Oh iya. Ora perlu make up. Cantiknya natural. Oh iya. Fasana mongko bagusaken sapa al-wudu summa qala mongko kari-kari ngucap sapa man asyhadu ing kalimat asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah asyhadu nyakseni sapa kula aning sunne kelakuan iku la ilaha ora ana zat kang disembah kelawan hakiku maujud illallah kecuali ya Allah wahdahu hale esa Allah la syarika ora ana kang nyekuton iku maujud lahu maring Allah wa anna Muhammadan sunne kanjeng Nabi Muhammad iku abduhu kaulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin.
Allahumma du Allah ij'al mungkin dadekaken sapa panjenengan ni inggula minat tawwabina setengah saking golongane pira-pira kang akeh taubate waj'alan mungkin dadekaken sapa panjenengan ni inggula minal mutatahhirina setengah saking golongane pira-pira kang suci kabeh futihat mongko dibuka lagu maring manapa samaniyatu ababil jannati walu pira-pira lawang swarga yadkhulu bisa manjing sapa man min ayyiha saking ende-ende samaniyatu ababil jannah sya'a ngarepaken sapa man wa akhrajan ngriwayataken sapa Nasai an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu an sa'ir sahabati wa an nabihim an nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam annahu sunakanya nabi qala ngandika sapa kanjeng nabi man utawi sapa niku tawaddu awudu sapa man summa qala mongko kari-kari ngucap sapa man subhanakallahumma ing kalimat subhanakallahumma bihamdik. Nah, kalimat ini kemudian masyhur dengan sebutan apa? Kafaratul majlis. No. Subhanaka kalawan masuci panjenengan. Allahumma do Allah wa bihamdi kalawan muji panjenengan. Maknane kafaratul majlis itu apa? Penghapus dosa-dosa yang dilakukan ketika kita duduk bersama. Jadi kapan riungan, kumpul bareng, ngerasani wong, blesakaken wong, no, iku. No, iya. Nah, selama omongan blesak mau belum sampai didengar orang yang bersangkutan, toli kita maca subhanakallahumma wa bihamdika maka dihapus. No. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma du Allah wa bihamdika lan muji panjenengan. Asyhadu nyakseni sapa kula aning sunne kelakuan iku la ilaha. Ora ana zat kang disembah kelawan hak iku maujud illa anta kecuali ya panjenengan. Tapi kapan kafaratul majlis wong NU selawat. Iya. Mangkane jare kiai-kiai NU mengkonon. Ana wong pada pengen NU kon bubar. Tapi semakin pengen NU bubar, NU semakin gede, NU semakin menyebar, NU semakin akeh mengikuti. Kenapa? Karena salah bubarakan NU nganggo Allahu Akbar. Oh iya, ayo, ya demo Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iya. Padahal sebenarnya singarane bubarakan wong NU ku paling gampang. Kari sholawat bega bubar. Oh iya. Bakal tahlilan, bakal apa? Sholawat Muhammad, sholawat bubar. Ini kapan mati. Asyhadu nyakseni sapa kula aning sunah kelakuan iku la ilaha. Ora ana zat kang disembah kalawan hak iku maujud illa anta kecuali ya panjenengan. Astaghfirun jaluk pangapura sapa kula ka ing panjenengan wa atubu lan taubat sapa kula ilaika maring panjenengan. Toba'a mongko ngecap sapa Allahu Allah alaiha ing atase wuduwe wong bitobain kelawan cap lam yuksar kang ora dipecah apa toba sumarufiat mongko kari-kari diangkat apa wudu tahtal arsy dalam ngisore arsy ila yaumil qiyamati temu kemaring dina kiamat. Jadi barang siapa yang wudu kemudian ditutup dengan membaca subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, maka wudunya akan dicap oleh Allah. Kemudian cap ini tidak akan dicap, disegel, cap dan segel ini tidak akan rusak. No. Kemudian wudu itu akan diangkat, ditaruh di bawah arsy. Wa fil khabari lan in dalam hadis innal abda sunna kaula idza faragha in dalam nalikane rampung sapa abd min wuduhi saking wudune abd faqala mangko nali ngucap sapa abd subhanakallahumma ing kalimat subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik yuhtam mangko dicap lahu apa lahu wudu bi khatimati khairin kelawan bi khatami khairin kelawan cap bagus bi khatami khairin kelawan cap bagus sumayudu mongko kari-kari ditaruh wudu tahtal arsy dalam ngisore arsy fala yusar mongko ora dipecah apa khatam hatta yudfa sehingga diserahaken apa wudu ilahi maring wong yaumul qiyamati dalam dina kiamat kadza kaya mengkene hadis fi tambihil ghafilin babul ahaditsi ai hadza tegese utawi iku babul ahaditsi bab nutur pira-pira hadis as-sahihati kang sahih al-waridati kang tumeka waqalil imatilan pira-pira dawe pira-pira imam fi fadhaili sholati sunnatul wudhu'i ing dalam nerangaken pira-pira keutamaane salat sunnah wudu wa bayani miqdaril ma'ilan nerangaken ukurane banyu fil wudu ing dalam wudu wal ghusli lan adus. Ana wong kok Masya Allah singarane adus maling-malingane daliye adus sesuci seng head iku sebak kurang.
Ana wong wudu wani setengah bak. Ya Allah. Wong kanggo banyu wudu iku beli butuh banyu akeh. Aqua gelas kah? Cukup kanggo wuduku. Sakua gelas ku cukup kanggo wudu. Kapan kanggo adus? Aqua botol. Adus jirabah. Adus head. Kapan-kapan praktek wudu nganggo aqua gelas. Hampir guru cara wudunya Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi wudu iku beli akeh-akeh banyu. Aja israf maling-malingan di pinggir kali ya Masya Allah. Akhrajang riwayatakan sebal Bukhari an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu wa an sa'ir sahabati wa an nabihim anna nabiyya sunna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku qala ngandika sapa kanjeng Nabi li Bilalin maring sahabat Bilal inda salatil fajrin dalam nalikane salat fajar. Ya Bilal he Bilal hadits nyeritaken sapa sirani ing ingsun bi arja amalin kelawan luwi di arep-arepane amal amil takang lakoni sapa sirahu ing arja amal fil Islam ing dalam Islam apa sih fa inni mangko sune ingsun iku sami tu krungu sapa ingsun krungu dafana alaika ing kresek-kreseke sendal loro nira atau klotak-klotake lamun nggo gemparan baru gemparan sendal sengkayu lane gemparan bakiyak berarti bakal bakiyak ya berarti klotak bahkan gue sendal jepit ya berarti kresek dafana alaika ing kresek-kreseke sendal loro nira baina yadaya ing dalam antarane ngarep ingsun fil jannati dalam swarga. Jadi Kanjeng Nabi selesai sholat subuh iku ngundang sahabat Bilal, nimbali sahabat Bilal. Setelah sahabat Bilal ada di depannya, kemudian Nabi bertanya, Bilal, amalan apa yang paling kamu harapkan untuk masuk surga? Setelah kamu Islam, amalan apa yang kau lakukan yang paling kamu harapkan bisa mengantarkan kamu ke dalam surga? Sebab saya tadi malam mendengar suara kresek-kreseke sendale sira ning swarga ana ning ngarepane kita jare Kanjeng Nabi. Wis pokoke ora aneh lah, sahabati kita keburu kabeh kita sendale. Pokoke sing sejen sendale sira dewek. Iya. Qala matur sapa Bilal, ma amil tu orang lakoni sapa ingsun amalan ing amal arja kang luwi diarep-arep indi ing dalem munggu ingsun. Ini setune ingsun ikulam atatohar ora sesuci sapa ingsun tuhuron kelawan sesuci fi saati lailin ing dalam mangsa bengi au naharin atau awan illa sholaitu kecuali salat sapa ingsun bidzalika tuhuri kelawan mengkono-mengkono sesuci ma ing salat kutiba kang ditetepaken apa ma limaring ingsun an usolya ing nyenta salat sapa ingsun. Jadi saya itu setiap wudu baik malam atau siang itu kemudian sholat, kemudian sholat dengan wudhu tersebut. Wa fi riwayatil Hakimi lan ing dalam riwayat Imam Hakim ala syarti syaikhaini ing atas syarat Imam Bukhari Muslim. Ya Bilal he Bilal bima kelawan sebab apa sabaqta ndingini sapa sira ni ing ingsun ilal jannati maring swarga. Sampeyan bisa ngelancangi kita ning swarga ku apa sih Bilal? No dakhal tu manjing sapa ingsun al barihata ing dalam wingi bengi fasami itu mangko krungu sapa ingsun khosyataka ing kresek-kreseke sendali sira amami ing dalam ngarepe ingsun wa indal Imam Ahmad lan ing dalam munggu riwayat Imam Ahmad wa Tirmidzi fa inni sami'tu khosyatan alaika manane fa inni mangko sune ingsun iku sami'tu krungu sapa ingsun khosyatan alaika ing kresek-kreseke sendal loro nira wa kharajang riwayat sapa Tirmidzi an Abdullah bin Buraidah radhiyallahu anhu an sari sahabati wa nabihim qala ngandika sapa Abdullah bin Buraidah bahai suka-sukan sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam fada'a mongko nimbali ngundang nimbali bahasa-bahasane fada'a mongko nimbali sapa Kanjeng Rasul Bilal ing sahabat Bilal radhiyallahu anhu an sari sahabat wa nabiyyin faqala mongko ngandika sapa Kanjeng Rasul ya Bilal he Bilal bima kelawan apa sabak tandingini sapa sirani ing ingsun ilal jannati maring swarga madakhaltu ora manjing sapa ingsun al jannati ing swarga qatu lan babar pisan illa samitu kecuali krungu sapa ingsun krungu khosyataka ing kresek-kreseke sendale sira amami ing dalam ngarepe ingsun fa ini mongko sune ingsun iku dakhaltu manjing sapa ingsun al barihata ing
ing dalam mau bengi al jannata ing dalam swarga fasami'tu mangko krungu sami ingsun khasyataka ing kersek-kerseke sendalira amami ing dalam ngarepe ingsun fa'ataitu mangko nekani sapa ingsun ala qasrin ing atase gedung murabba'in kang segi 4 musyrifin kang dhuwur min dahabin saking emas fakultu mongko takon sapa ingsun liman iku kedue sapa hadzal qasru ta iki gedung qalu pada matur sapa malaikat li rajulin kedue wong lanang minal arabi saking wong Arab lah kita ki wong Arab jare Kanjeng Nabi wong Arabi wong endi fakultu mongko takon sapa fakultu mongko ngucap sapa ingsun ana uta ingsun iku Arabiyun bangsa Arab iku Arabiyun bangsa Arab liman iku kedue sapa hadzal qasru utawi iki gedung qalu pada matur sapa malaikat li rajulin kedue wong lanang min Quraisyin saking suku Quraisy faqultu mongko ngucap sapa ingsun ana Quraisy kita ki wong Quraisy ana uta ingsun iku Quraisyin bangsa Quraisy liman iku kedue sapa hadzal qasru iki gedung qalu matur sapa malaikat li rajulin kedue wong lanang ternyata malaikat durung kenal Kanjeng Nabi li rajulin kedue wong lanang min ummati Muhammadin saking umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun Muhammad faqultu mongko ngucap sapa ingsun ana uta ingsun iku Muhammadun Muhammad liman iku kedue sapa hadzal qasru iki gedung qalu pada matur sapa malaikat li Umar bin Khattab kedue sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa an sair sahabati wa anna bihim ini gedung ini disiapkan untuk sahabat Umar bin Khattab. Kanjeng Nabi karena melihat gedungnya itu berbeda dari yang lain penasaran, pengen mancing. Pengen mancing. Waya terusannya hadis gini. Waya pengen mancing, malaikat tanah sing bebisik ning jerowe wis ana golongane bidadari. Akhirnya Kanjeng Nabi beli sidak. Takon ning malaikat, bidadari sing kepriben, bidadari sing khusus istimewa pesenane sahabat Umar. Gusti Allah gawe bidadari ku mung siji-siji. Bidadari ku umumnya putih mulus. Nah, bidadari sahabat Umar ini hitam manis. Hitam manis. Kanjeng Nabi penasaran, pengen mancing, mung bae kelingan sahabat Umar iku wonge cemburuan. Jadi wah daripada kok kita balik kandos sahabat Umar cemburu, wah wis blisida dari Kanjeng Nabi. Jadi ning swarga iku ana bidadari hitam manis. Iku bidadari pesenane sahabat Umar bin Khattab. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala mangkonuli matur sapa Bilalun sahabat Bilal, ya Rasulullah itu utusane Allah. Apa ku tulisannya? Ma apa? Huruf apa Pak? Ma hamzah terus dal. Bismillahirrahmanirrahim. Ma ada itu kan? Ma aznabtu apa ma ada itu? Ma ada itu maknanya nekani. Sedap.
Oh, ma'adzantu. Ma'adzantu. Niki hadis riwayat Imam Tirmidzi. Ma adzantu qattu illa shallaitu rak'atain wa ma asabani hadatsun qattu illa tawaddatu indah. Datang kitab Mirqatul Mafatih Syarah Mishkatil Masabih. Hadis ini kemudian disyarah ma'adzantu ay ma'aradtu at-ta'zina. Itu ada itu adzantu. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'adzantu ora ngarepaken adzan sapa ingsun. Ma'adzantu ora ngarepaken adzan sapa ingsun. Qattu kelawan babar pisan illa shallaitu kecuali salat sapa ingsun rakaataini ing 2 rakaat. Jadi beliau itu kalau akan adzan itu salat dulu 2 rakaat. Ini hadis riwayat Imam Tirmidzi dari sahabat Abdullah bin Buraidah. Itu ada disebutkan dalam Sunan Tirmidzi, kemudian dalam beberapa kitab hadis yang lain. Itu yang benar redaksinya ma'adzantu ay ma'aradtu at-ta'dzina. Wa ma asabalan orang mikenani ingsun hadatsun apa hadas qattu kelan babar pisan illa tawaddatu kecuali wudu sapa ingsun indahu ing dalem nalikane asabani hadas. Jadi kapan hadas wudu, kapan harapan adzan salat 2 rakaat. Wa raaitu lan ningali sapa ingsun annalillahi ing setuniku kedhi Allah taala halim Allah alaihi ngatesun rakaatin yang 2 rakaat. Jadi saya itu punya pandangan bahwa ada keharusan untuk saya sholat 2 rakaat itu tanpa diajarkan oleh Kanjeng Nabi sebelumnya. Tapi kemudian Nabi tidak melarang, paham ya? Nah itu jadi sholat sunnah wudhu itu kreasinya sahabat Bilal. Faqala mongko ngandika sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bihima kelawan rakaatain. Oh ya berarti kelawan anuku. Bihima kelawan shallai rakaatain lan tawaddata indah. Bihima kelawan shallai rakaatain lan tawaddata indah. Ya berarti sira balapi kita ku sembaku niku. Fa'ala mongko ngerti sapa sira anna hadza ing sunah iki iku bi tariqit tamtsili. Kelawan dalan menda-menda. Iku bi tariqit tamtsili kelawan dalan menda-menda. Tamassala menda-menda apa dinginane Bilal ing Kanjeng Nabi lahu maring Kanjeng Nabi fil manami ing dalam waktu turu. Walayal zamulan ora tetep ming dalika saking mengkono-mengkono tamassala apa sab kuning ini al hakiki kang bangsa hakiki fid dukhuli ing dalam manjing. Jadi itu hanya tamsil saja, tamsil no Kanjeng Nabi ndeleng mekonon melalui mimpi bukan berarti kenyataane sahabat Bilal lebih dulu dari Kanjeng Nabi masuk ke dalam surga. Hanya gambaran saja, tamsil itu gambaran. Inggila lamun diucapakan apa kang diucapakan inna dukhula Bilalin setuhune manjinge sahabat Bilal al jannata ing swarga wa husula hadhil manqabati lan hasile iki kedudukan kang terpuji. Manqabah itu ay mahmadah. Manaqib itu sifat-sifat terpuji. Lahu kedua Bilal iku inna makana aing bestine ana apa dukhul ane ku bisa babi tatahurihi kelan sebab dadi sesucine Bilal inda kulli hadatsin ing dalem nalikane saben-saben hadas wa sholati lan sholati Bilal rakaatin ing 2 rakaat inda kulli wudu'in dalem nalikane saben-saben wudu
Wa qad jaa hali teman-teman teka opo inna ahadakum hadis inna ahadakum la yadkhulul jannata bi amali. Oke. Benar ya. Hadis tadi itu menunjukkan bahwa masuknya Bilal ke dalam surga dan mendahulunya Bilal dari Kanjeng Nabi. Ini adalah mangkobah. Itu didapat oleh Bilal sebab amalan wudhu setiap hadas dan sholat setiap padahal anak hadis sing ngomongaken tidak ada seorang pun yang masuk surga dengan amalnya. Paham dong maksudnya? Nah, bahkan sahabat tanya, termasuk engkau wahai Rasulullah? Nabi menjawab, termasuk saya. Lah, ini priben gini. Cara mengkompromikannya bagaimana? Dalam istilah ilmu ushul fikihnya al-jam'u. Bismillahirrahmanirrahim. Inna ahadakum setune salah sejenis sira kabeh kula yadkhulu. Ora bisa manjing sobahat al jannati ing swarga bi amali kelawan amali ahad. Qultu mongko ngucap sapa ingsun jawab inggila. Ad-dukhulu utawi manjing swarga iku bi rahmatillahi kelawan rahmati Allah. Benar. Wong iku manjing swarga ora sebab amal, tapi sebab oli rahmati Gusti Allah. Mung bae wong bisa oli rahmati Gusti Allah iku karena dheweke beramal. Paham yo? Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Waziyadatu utawi atau manjing surga sebab rahmati Allah. Lah kemudian amal itu fungsinya apa? Amal itu fungsinya untuk tingkatan-tingkatan dia di surga. Jadi orang itu tingkatannya di surga tinggi rendahnya itu ditentukan oleh amal perbuatan. Waziyadatu utawi tambah fid darajatin dalam pira-pira derajat. Wat tafawutulan kacek kinacekan apa? Keterpautan iku bihasabil a'mali kelawan milang-milang pira-pira amal. Wa kadzalan kaya mengkene ad-dukhul bi rahmatillah ila akhirih yuqalu diucapaken apa za mengkene jawaban lho. Wa kadzalan kaya mengkene jawaban ad-dukhul bi rahmatillah ila akhirih yuqalu diucapaken apa za fi qoulihi ta'ala dalam dawuh Allah taala rupane dawuh udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Manane udkhulu manjinga sapa sira kabeh al jannata ing swarga bima kuntum kelawan sebab oleh ana sapa sira kabeh aniku tak maluna ngamal sapa sira kabeh ayah wa yajuzu lan nanggopan takuna nyentana apa khabarun nahyi piro-piro hadis kang larang apa khabarun nahyi piro-piro hadis kang larang anis salati saking salat fil auqatin dalam piro-piro waktu al makruhati kang dimakruhaken aniku ba'da hadzal hadisin dalam sawise iki hadis. Lah terus lamun misalnya duwe sewise salat asar keding kepriben? Ya tetap salat. Sewise subuh tetap salat. Lah bagaimana dengan hadis-hadis yang melarang salat pada waktu-waktu yang makruh yaitu selesai subuh, selesai asar, waktu istiwa selain hari Jumat? Maka dijawab bisa jadi hadis-hadis yang melarang sholat di waktu-waktu makruh itu disampaikan Nabi setelah hadis tentang sholat setelah wudhu ini. Atau juga wa qala lan ngandika sapa Nawawi fa in kana mongko lamun ana fi ihramhu takbiratul ihrami wong aniku fi waqtin dalam waktu minal auqati kang saking pira-pira waktu almanhi kang dilarang. Al-manhi kang dilarang apa fiha ing dalam auqat anis salati saking salat atau al-manhi kang dilarang fiha dalam auqat apa anis salati saking salat lam yusallim mangkara salat sapa wong ha ing salat hadza utawi iki huwa yuhadikul masyhur qaul kang masyhur wa filan iku tetep ing dalam kana ihramuhu fi waqtin min al-auqat al-manhi fiha wajhun utai wajah. Wajahku pendapat ashab Syafi'i. Libati ashabina dari sebagian ashab kita al-Hanafiyati
kapan ashabina ini kene ya Hanafi ya, karena pengarang kitab ini mazhabnya Hanafi. Al Hanafi kang bangsa mazhab Hanafi. Annahu satune wong iku yusolli salat sebuah rakaatin rakaat fihi ing dalam waktin liana sababahuma karena satune sebabe rakaaten iku iradatul ihrami ngarepaken takbiratul ihram. Waqad wujida lan teman-teman ditemu apa sabab fi dzalikal waqti dalam mengkono-mengkono waktu wa kadzalan kaya mengkene yusolli tahiyatul masjidi utawi salat tahiyatul masjid wa sunnatul wudu ilan salat sunnah wudu fi waqtil qaratin dalam waktu karoha. Kata kaya mungkin keterangan fil aini dalam syarah al aini. Bes. Jari Imam Nawawi, kapan takbiratul ihram dilakukan di waktu yang dilarang sholat, ya maka tidak perlu sholat. Jadi kapan ada wong suwise asar wudu atau suwise subuh wudu maka ora perlu sholat. Tapi ada wajah yang merupakan pendapat dari ba'du ashabil Hanafiyah, yaitu tetap sholat. Kenapa? Karena sababnya itu sabab yang mutaqaddim. Sebabnya itu kan ingin takbiratul ihram, dan ingin itu sudah ada pada waktu tersebut. Demikian pula untuk tahiyatul masjid dan sholat sunnah wudu pada waktu dimakruhkan. Ana sing ngomongaken dilarang, ana sing ngomongaken apa? Boleh. Wassalatu tatawwu'i titik. Wassalatu tatawwu'i itu salat sunnah fil awqatin dalam pira-pira waktu al makruhati kang dimakruhaken iku tajuzuna apa salat tatawwu'. Wa tukrahu lan dimakruhaken apa salat tatawwu' kadha kaya mengkene keterangan fil kafi dalam kitab al kafi wa syarh at-tahawi. Wa yukrahu lan dimakruhaken apa ayu ajila nyento nyepetaken sapa wong ha ing salat tatawwu' an ikmali sunnati saking nyempurnaken sunnah. Kadha kaya mengkene yukrahu ayu ajilaha fil munyatin dalam kitab al-munyah. Loh, terus makruh kapan ana wong sembahyang sunnah iku cepet sampai ora bisa sempurna. Jenggulit. Ya. Akhirnya apa? Iya lamun anen makmume ninggang enom kabeh santri keding suli masalah. No ya lamun makmume bangsane sapa? Bangsane Bisiti, no Bisumini, bangsane ya. Iya. Wah, kaya peragat terawih langsung mabok terawih. Muter jagate langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tukrahulan dimakruhaken apa qiraatu maca Fatihah khalfal imami dalam sagurane imam. Inda Abi Hanifah ing dalam mungge Imam Abi Hanifah Abi Yusuf lan Imam Abu Yusuf kadha kaya mengkene keterangan tukrahu fil hidayatin dalam kitab Al Hidayah. Sebab ning mazhab Imam Abu Hanifah makmum iku ketika krungu bacaane imam kewajibane ngerongokaken bacaane imam. Jadi lamun dhewe maca Fatihah ya makruh, malah makruh. Wa yukrahulan dimakruhaken apa kalamu ngomong ba'dan syiqaqil fajrin dalam sawise dadi mleteke fajar illa bi dzikril khairi kecuali kelawan nyebut-nyebut kebagusan. Kata kaya mengkene keterangan fi muhiti Sarakhsi ing dalam kitab Muhite Imam As-Sarakhsi. Dari kapan wis manjing waktu subuh iku makruh ngobrol kecuali obrolan kang bagus. Demikian pula kapan sewise salat Isya iku makruh. Obrolan kang diantara obrolan kang paling disengiti ning Kanjeng Nabi niku obrolan sewise salat Isya kecuali zikir ngaji. Walau kana munana sopal faqihu wong kang ahli fikih aniku qari'an wong kang bagus bacaan Qur'ane. Fal afdalu mangkoti kang luwih utama wal ahsanu lan kang luwih bagus iku ayusalli yen to salat sapa faqih bi qiraati nafsihi kelawan bacaane awak dheweke faqih.
wala yaqtadi lan ora manut sapa faqih bi ghairi lan liyane faqih kadza kaya mengkene al afdal wal ahsan ayusalliya bi qirati nafsi fi fatawi qadhikhon ing dalam kitab fatawi qadhikhon. Dadi lamun ana wong ahli fikih sekaligus dia juga bacaan Qur'annya bagus, maka sing utama, sing paling bagus dia sholat sendiri. Artinya dia menjadi imam aja kecuali dia ahli fikih tapi bacaannya kurang bagus ya makmum karo wong sing bacaannya bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Kala ngandika sapa imamu imam, idza kana ing dalam nalikane sapa imamuhu imami makmum, anikul lahanan wong kang pelan, la baksa. Mongko ora bahaya iku maujud biaya turu kelawan yen to ninggalaken sapa makmum masjidahu ing masjide imam. Wa yatufalan keliling sapa makmum wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono la baksa idza kana ing dalam nalikane ana sapa ghairuhu liyane imam aniku akhafal wi cepet apane qiraatan bacaane wa sana lebih bagus apane sautan suarae. Jadi misale imame iki ning masjid kene iki pelan ora fasih priben ya ora apa-apa lamun ora salat ning kono keliling berkeluru masjid sing imami bacaane bagus. No atau bacaane imami bagus, mung bae ada di masjid yang lain, di tempat yang lain imam yang bacaannya bisa lebih cepat tapi suaranya lebih bagus. Jadi sembahyang itu pancen bagusnya sing cepet, tapi ora kecepetan, paham ya? Cepet tapi sing bagus, sing enak, adabe dilakoni, sunnah-sunnah dilakoni. Kecuali sembahyang dewekan, maka sunai sing dawa sing suwe. Maka boleh kita pindah dari masjid tempat kita ke masjid yang di situ imamnya bacaannya lebih cepat tapi suaranya lebih bagus. Wa bihadzalan kelawan iki keterangan tabayyana dipertira panahu setune apa nausune wong iku laya tahatam ora wajib sapa wong fi masjid hayyihi ing dalam masjid kampunge wong. Jadi tidak harus kita yang tinggal di kampung itu kemudian semua aktivitas sholat kita itu dilakukan di masjid kampung kita. Walagulan iku kedhi wong ayat tur kauti nyento ninggalaken sapa wong masjid hayyihi ing masjid kampunge wong wayatu falan keliling sapa wong. Mbah Kiai Arwani Amin Kudus itu sebelum beliau sakit yang sampai kemudian meninggal itu kan sakitnya kan lama tahunan. Beliau itu di atas kasur itu lama sekali, 1 tahun lebih kalau tidak salah saya baca dalam manaqibnya itu. Dan itu sudah tidak makan tidak minum, wis ora bisa dianjingi panganan, wis ora bisa dianjingi inuman. Sempat keder putra-putrae. Tapi kemudian ada salah satu kiai khos yang ngomong, sudah biarkan. Beliau sudah asik dengan makanan dan minuman surga sebelum beliau masuk surga. Itu. Lah itu beliau sebelum sakit, itu dalam manaqib beliau itu dijelaskan beliau itu punya kebiasaan Jumat keliling. Tadi kapan sampai Jumat keliling? Kampung-kampung. Gak ada yang pernah tahu tujuannya apa. Baru diungkap setelah beliau wafat oleh salah satu muridnya yang juga diangkat sebagai anak angkatnya. Itu kata muridnya, mbah itu pernah ngendikan bahwa kiai-kiai, imam-imam masjid no kampung-kampungku diurusi sing tenan yo. Nyatane akeh imam-imam khotib sing wacaane ora pas. Itu beliau yatuf keliling. Bismillahirrahmanirrahim. Kama kaya keterangan fil fatawal hindiyati kang tetap di dalam kitab fatwa hindiyah. Boleh dibaca fatwa, boleh fatawi.
Wa bisanatin kalan sanad al-muttasil kang nyambung ila Abi Umamah al-Bahili maring sahabat Abi Umamah al-Bahili an Amr bin Anbasata qala ngandika sapa Amr bin Anbasah qultu matur sapa ingsun ya Rasulullah diutusane Allah akhbir nyeritaken sapa panjenengan ing kula anil wudu saking wudu qala ngandika sapa kanjeng Nabi ma minkum ora ana iku saking sira kabeh min rajulin utai wong lanang yaqrubu kang marki sapa rajul marki wadu'ahu wadu maca ya wadu'ahu ing banyu kanggo wudune rajul wadu'ahu ing banyu kanggo wudune rajul sumaya tamat madu mongko keri-keri kekemu sapa rajul wayastangsyiqu lan nyerot banyu kelawan irung sapa rajul wayastangsiru lan nyemprotaken banyu irung sapa rajul illa kharajat kecuali metu apa khotoya fihi khotoya fiawas fiye iku apa mudhaf ilaih fiye kalimat isim yaitu salah satu asmaul khamsah apa khotoya fihi piro-piro keluputan cangkeme rajul apa khotoya fihi piro-piro keluputan cangkeme rajul wa khoyashimi hilan piro-piro janur irunge rajul oleh metu ma'al ma'ing dalam sertane banyu. Tadi kapan nyemkemu kalau disemprotaken maka dosa-dosa mulut itu keluar. No, kapan nyerot banyu rong kalau disemprotaken maka dosa-dosa cungur iku metu. Ma'al ma'in dalam sertane banyu. Haina yastaghfiru dalam nalekane nyemprotaken banyu irung sapa rajul. Sumayang silu mongko keri-keri basuh sapa rajul wajahu ing wajah rajul kama amar kele merintah sapa Allah taala. Illa kharajat kecuali metu apa khotoya wajhi pira-pira keluputan wajahe rajul ma'al ma'in dalam sertane banyu. Sumayang silu mongko keri-keri basuh sapa rajul yadehi ing tangan lorone rajul ilal mirfaqaini. Kapan madzhab Imam Syafi'i ilai bi makna ma'a. Ilal mirfaqaini sertane sikut loro ilal mirfaqaini sertane sikut loro. Kapan ilal mirfaqaini dimaknani tumeka maring sikut loro maka berarti apa? Sikute ora dibasuh tangan sampai sikutnya tidak hanya sampai sikut. Itu artinya ila. Paham ya? Makanya saya aneh ketika ada tokoh besar kok memaknai ayat summa atimmus siyama ilal munie puasa iku bakatung maghrib aja gage buka sebab jari Qur'ane ilal lail jadi sampai manjing waktu bengi nembe toli buka itu belajar nahwu ini ngendik Masya Allah iya diundangnya Abuya wis belajar nahwu ini ngendik ora bisa membedakan antara nih ghoyah menggunakan ila dengan ghoyah menggunakan hatta. Itu beda jelas antara salamun hiya hatta matla'il fajr berarti waktu subuh masih oli salam karena pakainya hatta. Jadi ghoyahnya itu kepanjing. Tapi kapan ila maka ghoyahnya itu tidak masuk. Maka ketika ilal mirfaqain dimaknani ghoyah maka mirfaknya tidak ikut dibasuh. Jadi ilal lail bengine aja melu puasa. Paham deh maksudnya? Aneh. Mbok ngaji nahwin ngendik. Paham gitu. Insyaallah iya. Nyari pula sih jelas lah ngaji nahwu awit jurmiyah yang ngaji. Mulhatul i'rab ngaji alfiyah. Oh langsung syarah alfiyah Ibnu Aqil karo Mbah Mun. Nah, Mughnil Labib ya kula ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ketika membedakan ila dan hatta itu ya bisa saya pertanggungjawabkan. Bismillahirrahmanirrahim. Maka Imam Syafi'i memaknai ilanya bimaknal ma'iyya ilal mirfaq ini sertane sikut loro sebab lamun dimaknani ghoyah maka mirfaqe ora dibasuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kama amara kaya merintah sallallahu ta'ala Allah ta'ala illa kharajat kecuali metu apa khatayahu pira-pira keluputane rajul min atrafi anamilihi saking pira-pira pucuke pira-pira drijine rajul ma'al ma'in dalam sertane banyu sumayam sahu mongko kari-kari ngusap sapa rajul birasi ing sire rajul kama amara kaya merintah sallallahu ta'ala Allah ta'ala kharajat kecuali metu apa khatayahu pira-pira keluputane rajul min rasihi saking sirai rajul. Lah bagusnya kapan basuh sirah iku ya sekabiane paling beli seperempatnya. Walaupun dalam mazhab kita 3 helai rambut itu sudah cukup.
Ini dalam rangka untuk antisipasi. Mbokat sira bisa haji, bisa umroh, tawaf ning kana, kapan wis dibiasakan janji ngusap sira iku minimal 1/4 kepala itu diusap, maka kita bisa kemudian sentuhan dengan perempuan tidak membatalkan mengikuti pendapat. Paham ya? No, niki. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi kapananan misale ngusap endasi mung padu pelet, toh, tapi waya demekan pengen ora batal lah, ini nanti terjadi talfiq. Bismillahirrahmanirrahim. Bahkan lamun bisa ya semua kepala diusap. Imam Malik semua kepala, Imam Abu Hanifah minimal apa 1/4. Bismillahirrahmanirrahim. Illa kharajat kecuali matabu khotoyo pira-pira keluputane rajul min rasi saking sire rajul. Sumayang silu mongko keri-keri basu sapa rajul qadamahi ing dalam makan lorone rajul ilal ka'baini temeng kemaring kekiyong lorone rajul. Kapan jare wong wetan maneh kemiren. Apa disebut kemiren? Kayak bentuknya kayak kemiri. Bahasa punduane mata kaki. Kama amaro tapi mata tapi picek kok ya. Kama amara kaya perintah sapa Allah taala illa kharajat kecuali metu khotoya pira-pira keluputane rajul min atrafi qadamihi saking pira-pira pucuke delamakan lorone rajul sumayakum mongko kari-kari tangi sapa rajul fayahmadu mongko muji sapa rajul Allah taala wa yusni lan ngalam sapa rajul ali ngatasé Allah billazi kelawan pujian huwa kang utawi Allah iku ahluhu ahline pujian. Alhamdulillah kama huwa ahluh. Nah, itu namanya apa? Memuji Allah sebagaimana Allah memang ahli dengan pujian. Alhamdulillahi kama huwa ahluh. Summayar ka'u mongko keri-keri salat sapa rajul. No, iki arane apa? Majaz mim babi dzikril juz'i wa iradatil kulli, sing disebut juze salat yaitu ruku, tapi kang dimaksud salat secara keseluruhan. Nah, itu namanya majaznya apa? Majaznya majaz mursal, bukan majaz isti'arah. Karena kalau majaz isti'arah itu alaqohnya itu harus musyabahah. Kapan majaz mursal? Alaqohnya mulabasa. Misalnya antara sabab musabab, juz dan kul, itu maka majaznya majaz mursal. Bismillahirrahmanirrahim. Rakaat ini ngerong rakaat lan sarafa kecuali budalan sapa rajul min dzunubihi saking pira-pira dosane rajul kayaumi waladat kaya dinaine nglairaken hu ing rajul sapa ummuhu ibune rajul, maka keluar dari dosa seperti baru dilahirkan oleh ibunya. Wa bisanadil kalan sanad al muttasil kang sambung ila Abi Hurairah maring sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu an sari sahabati wa nabihim anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngandika sapa Rasulullah ala ukhbiru ana ta ora nyeritaken sapa ingsun kuming sira kabeh wa fi riwayatin aniku tetep ing dalam riwayat liyan ala adullukum tilafat ala adullukum manane ala adullu ana ta ora nuduhaken sapa ingsun kuming sira kabeh alama ing atase amalan yamhu kang busek sapa Allah bihi kelan ma busek al khotoya yang pira-pira keleputan wa yarfa'ulan ngangkat sapa Allah bihi kelawan ma ad-darajat ing pira-pira derajat. Tidakkah kalian mau aku tunjukkan, aku ceritakan amalan yang dengannya Allah akan hapus kesalahan kalian, yang dengannya Allah angkat derajat-derajat kalian. Sahabat langsung semangat. Nggih, purun Kanjeng Nabi. Qalu pada matur sapa sahabat, bala nggih ya Rasulullah utusane Allah. Qala ngandika sapa Kanjeng Nabi, amalan yang bisa menghapus dosa-dosamu, yang bisa mengangkat derajat-derajatmu iku isbahul wudu'i, nyempurnaaken wudu. Oleh nyempurnaken fis sabarati ing dalam pira-pira waktu atis. Hari jagat panas wuduhe sempurna sih ya pantes bayung sire pengen adem-adem je. Loh iya, waktu jagat lagi atis lah wudu sempurna. Wah ini top markotop. Oh, cari wong Sunda hebring. Bismillahirrahmanirrahim. Yakni ngersaken sapa Kanjeng Nabi fil bardi ing dalam waktu atis. Waktu atis. Atis ku apa bahasane? Asrep. Oh ya, asrep atis asrep. Kula niku mimpin ziarah wali sanga. Waktu itu 1 bis apa 2 bis saya lupa. Lah peragat ziarah pulangnya, nah itu ziarah ke kiai saya di Grobogan. Ziarah. Akhirnya toli tek jaksowan ning bunyai. Wae tek jaksowan
Nah, wis diwedangi bunyai masih durung nemoni. Wis diwedangi ning mbak dalem, wis diwedangi, no. Iku ninggange jagate grimis. Tesudan masih grimis, lah tempat ndodoke ora digelari karpet. Ari ning wetan iku sing ngarani teh iku pasti manis. Baka pengen teh asrep kudu ngomong teh tawar. Baka padu teh bae pasti manis. Oh niku ning wetan. Wes suguhi teh dimanggaken tali bunyai nembe sadar wong iki ndodoke ning keramik ora ning kambal. Dadi jare bunyai, "Nuwun sewu anu nggih, sami asrep nggih." Iku padha jawab serba, "Mboten bunyai manis." Lagi pada nyiripit teh diarani asrep iku ngarani teh asrep. Dari kita masya Allah kalesan mau ora belajar kromo inggil ya. Iya. Mundak waya ziarah karena uang lewat dheweke lagi ndodok nuwun sewu Bu. Kono bukai dompet. Nuwun sewu bukai dompet. Bismillahirrahmanirrahim. Anu jikule mboten wonten 1000 wontene 2000 mawon nggih. Wasabru lan sabar alal makarihi ing atase pira-pira keadaan kang disengiti. No, ya kadang kang disengiti ku apa? Misalnya tempat banyu duwe apa lunyu, tempat banyu duwe ado, ayo ninggange apa mereka latare becek, wayang go sendale ecel, no, tekanin tempat wudu cibuke bocor. Tapi tetap wudunya bisa sempurna lah. Ini loh, paham ya? Nah itu. Wa kasratil khutolan akehin jangka ilal masajidi maring biro-biro masjid. Sampean si beli perlu jangka nyongglot tekaning masjid. Wa antidhari sholati lan ngenteni salat ba'da sholatin dalam sawise salat. Kapan pragat salat tuh pengen kage adzan maning kage salat maning. Fadzalikum mangka utai mengkono al wudu fis sabarat was sabru 'alal makari ila akhirih. Iku ar-ribatu ribat, yakni ngersakaken sapa Kanjeng Nabi. Apa yang dimaksud ribat itu? Al-hisna ing benteng minal adui saking musuh. Oh, jadi kalau umat Islam melakukan itu, musuh akan takut. Wa yuqalu lan diucapaken apa kan diucapaken yakni ngersakaken sapa Kanjeng Nabi fadlar ribati. No. Jadi ada dua makna ya. Jadi Nabi mengatakan bahwa itu adalah ribat. Ada yang memaknai ribat itu berarti benteng dari musuh. Ada lagi yang memaknai bahwa hal itu orang yang melakukan itu dapat keutamaan seperti keutamaan berada di dalam ribat. No. Ribat itu apa? Ribat itu adalah tempat perbatasan dengan musuh. Oh, itu benteng perbatasan itu ribat. Sehingga kalau musuh menyerang, maka mereka yang ada di situ adalah korban pertama. Makanya pahalanya luar biasa pahalanya. Nah, sampai ning Qur'ane perintah priben kah? Ya ayyuhalladzina amanusbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Yani ngersakan sebagainya fadla ribat yang keutamaan ribat. Alladzi fadla ribati ing keutamaane wong kang ana ning ribat. Alladzi kang yurabitu, alladzi ya wong yurabitu kang netepi benteng pertahanan sapa alladzi fi sabilillah ing dalam dalane Allah azza wa jalla. Wa bi sanatin kalan sanad mutasil kang nyambung ila Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu an sari sahabat wa nabihim qala ngandika sapa Abdullah bin Salam wajatu namusun fi ba'di main dalam sebagian kitab anzala kang nurunaken sapa Allah annaman ing setune sapane wong iku tawaddaa wudu sapa man fi kulli hadatsin dalam saben-saben hadas walam yakun lan ora nana sapa man ora iku dakhalan wong kang akeh manjinge ana iku dakhalan wong kang akeh manjinge ala ni sing pira-pira wadon fil buyutin dalam pira-pira umah
Walam yaksib lan ora ngasilaken sapa man malan ing banda bi ghairi haqqin kelan tanpa hak, ruziqa mongko diparingi rezeki sapa man minad dunya saking dunya, oleh diparingi rezeki bi ghairi hisabin kelawan tanpa hitungan. Masyaallah, coba sing sapane wong kepengen diparingi rezeki dunya tanpa hitungan, carae loro. Siji dawamul wudu. Setiap kali hadas wudu. Nomor loro ajakaken manjang-manjing ning wong wadon. Kunci ana be alasane monjang-manjing. Ya walaupun perempuan itu mahram kita, wis oke, jangan terlalu banyak dan sering berinteraksi dengan wanita. Wis, ruziqa minad dunya bighairi hisab. Wa ruwiyalan diriwayataken an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu wa an sair sahabati wa an nabihim anin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Apa nusune kanjeng Nabi ku kalangan dika sapa kanjeng Nabi, man utawi sapa niku bata sawengi-wengi sapa man, sawengi-wengi ku tahiran wong kang maknane kita harus bisa berinteraksi kepada orang secara zahir, tapi juga harus punya prinsip batin yang kuat. Itu. Fi syi'arin ing dalam pakaian luar tahirin kang suci ae dibasin tegese pakaian tahirin kang suci. Bata mangko sawengi iku ma'ahu ing dalam sertane man sapa malaikat fi syi'arihi ing dalam pakaiane man. Fala yastaiqidhu mangko orang ngelilir sapa man ora tangi sapa man saatan ing dalam mangsa minal laili saking waktu bengi illa qala kecuali ngucap sapa malaikat Allah maghfir li abdika fulan fa innahu bata tahiran. Jadi barang siapa yang tidur dalam keadaan suci dengan pakaian yang suci, maka malaikat ikut bermalam bersamanya di dalam pakaian yang dia kenakan. Sehingga di waktu malam tidaklah dia terbangun kecuali malaikat itu mendoakan, ya Allah ampunilah orang ini, dia tidur dalam keadaan suci. Allahumma do Allah ighfir mugi mangapura sapa panjenengan li abdika maring kaula panjenengan fulan rupane fulan fa inna mangka sune fulan iku bata sawengi-wengi sapa fulan sawengi-wengi iku tahiran wong kang suci. Wa rawalan ngriwayatkan sapa sauban an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam anna sune Rasulullah iku kalangan dika sapa kanjeng Rasulullah istaqimu istiqamah sapa sira kabeh tapi walan dosu lan ora bakal bisa sapa sira kabeh ora bakal mampu sapa sira kabeh wa'lamu lan ngerti ya sapa sira kabeh anna khairu amalikum ing satune bagus-baguse pira-pira amali rakabi kuas salatu salat wala yuhafidzulan ora bakal ngreksa alal wudu ing atase wudu sapa illa mukminun kecuali wong mukmin. Di antara ciri orang mukmin yang sesungguhnya dia dawamul wudu. Fayam bagi maka sayuk jalil mukmini kedua mukmin apa yakuna nyentana sapa mukmin annahara ing dalam waktu awan kullahu ya sakabehane nahar aniku alal wudu ing atase duwe wudu wayanama lan sare sapa mukmin wayanama lan turu sapa mukmin bil laili ing dalam waktu bengi alal wudu ing atase duwe wudu fa innahum mangkasune mukmin iku dzafa'ala ing dalem nalikane agawe sapa mukmin dalika ing mengkono annahara kullu alal wudu yanam bil lail alal wudu yuhibbu mangko demenhu ing mukmin sapa Allah taala wa tuhibbulan demenhu ing mukmin sapa hafadzatu para malaikat kang ngreksa wa yakunul ana sapa mukmin aniku fi amanillahi ing dalam keamanane Allah taala daiman hale langgeng. Fa idza akala mongko ing dalam nalikane mangan sapa mukmin wa syaribalan nginum sapa mukmin oleh mangan nginum alal wudu ing atase dhewe wudu yadhkuru mongko dzikiran apa ta'amu panganan wasyarabulan inuman fi batnihi dalam wetenge mukmin. Ya Allah, ketika makan minum dalam keadaan punya wudu, maka makanan dan minuman yang masuk ke dalam perut kita itu selamanya berzikir. Selama belum keluar, makanya aja dising-sing nang. Iya. Wa yastaghfirani lan jalukaken iya madama fi batnihi. Iya, tapi kapan sira mangan kaya perkutut toli ngising ya. Iya. Wa yastaghfirani lan jalukaken pangapura apa ta'am wasyarab lahu maring mukmin madama ing dalam selagine langgeng apa ta'am wasyarab langgeng iku fi batni ing dalam wetenge mukmin kadza fi tambihil ghafilin. Wa akhrajana riwayatan sahih Bukhari wa Muslimun anna Utsman bin Affan ing sedune sahabat Utsman bin Affan radhiyallahu anhu an sa'ir sahabat wa nabihim iku tawaddu wudu sapa Utsman bil maqaidi ing dalam pira-pira nggon lungguh. Makanya ning Arab itu tempat wudu iku ana tempat dodoke. Di wudu karo dodok. Salasan kelawan ping telu salasan kelawan ping telu summa qala mangko keri-keri ngandika sapa Utsman sami tu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Yaqulu halingan dika sapa Rasulullah, man utawi sapa niku tawaddu wudu sapa man, wudu'i kelawan kaya wudu ingsun, hadza ya iki wudu kharajat mangko metu apa khotoya pira-pira keluputane man, min waji saking wajah man, wa yadaihi lan tangan loro man, wa rijlaihi lan sikil loro man, wa qala ngandika sapa Nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma min imri'in ora ana uti awak-awakan ya tawaddau iku wudu sapa imri, ya tawaddau iku wudu sapa imri, fa yusinu mongko bagusaken sapa imri wudu'ahu ing wudune imri, summa yusalli mongko kari-kari salat sapa imri as-salat ing salat illa ghafara kecuali mangapura sapa Allah lahu maring imri ma ing dosa bainahu kang tetep ing dalam antarane yusalli wa bainas salati lan ing dalam antarane salat ukhra wa malan waktu bainas salati kang tetep ing dalam antara salat al-ukhra kang liyan hatta yusalli sehingga salat sapa imri ha ing as-salatil ukhra, maka dosa yang ada antara dia melakukan wudu dan salat dengan salat yang kemudian itu diampuni oleh Allah. Wa qala ngandika sapa Nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laje kulae masih duwe wudu ya ora apa-apa wudu maning man jare kanjeng Nabi priben wa qala ngandika sapa Nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man arisa habae eta tawaddoa an wudu sahaman ala tuhrin ing atase keadaan suci, barang siapa yang wudu masih dalam keadaan suci kataba mangka nyatet sapa Allah lahu kanggo man asyra hasanatin ing 10 pira-pira kebagusan. Qauluhu man tawadda'a ala tahrin, qauluhu man tawadda'a ala tuhrin ai wudu tegese wudu alal wudu'i ing atase masih duwe wudu. Kada kaya mengkene tafsir ai wudu an alal wudu fit tibyani ing dalam kitab at-tibyan fi adabi hamalatil Quran. Wa akhrajal riwayatan sahih Bukhari wa Muslimun wa Abu Dawud an Anasin radhiyallahu anhu an sa'ir sahabati wa an nabihim annahu sunna Anas iku kala ngandika sinten Anas kana sapa nabiyu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana iku yaghtasilu siram sapa Kanjeng Nabi, adus sapa Kanjeng Nabi olehi adus bisai kelawan banyu sak sok. Satu sok itu berapa? 4 mud. Ila khamsati amdadin tumeka maring 5 piro-piro mud. Jadi kalaupun lebih itu hanya dilebihkan satu mud. Jadi kanjeng Nabi itu kalau mandi itu 1 sok atau 1 sok lebih 1 mud. Berapa 1 sok itu? 3,415 liter. Jadi tidak sampai 3 liter setengah. 3,415 liter. Tuannya Nabi. Wa yatawaddau ulan wudu sapa Kanjeng Nabi bil muddi kelawan sak mud. Nah, kapan wudu? Itu air yang digunakan oleh beliau itu hanya satu mud. 1 mud itu berapa? 1 mud itu 0,766 liter. Jadi tidak sampai 1 liter. Tidak sampai 1 liter. Sekitar 1/3 liter. 1/3 liter. 2/3 ya. 2/3 liter. 2/3 liter. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi riwayatin lan ing dalam riwayat liyang kana ana sapa Kanjeng Nabi ana yaghtasilu adus sapa Kanjeng Nabi bi khamsati makakika kelawan 5 pira-pira mak, pira-pira muk ya, muk. Wa yatawaddau lan wudu sapa Kanjeng Nabi bi mukukin kelawan sak muk. Makakik itu jamaknya mukuk. No, mukuk. Mukuk itu mufrad, jamaknya maka bi khamsati makakika kelawan 5 pira-pira mukuk wa yatawaddau lan wudu sapa Kanjeng Nabi bi mukukin kelawan sak mukuk. Wa an Aisyah talan saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, ya tidak jauh dengan yang di atas itu jumlahnya, paham ya?
Itu hanya beda redaksi saja. Wa an Aisyah talan saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha wa an sairi ummatil mukminin wa sairi sahabati wa an nabihim qalat ngandika sapa Aisyah kana ana sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aniku yaghtasilu adus sapa kanjeng Nabi bisa'i kelawan saksa wa yatawadda ulan wudu sapa kanjeng Nabi bil muddi kelawan sa'mud. Naqifuna wallahu alam bisawab. Al-Fatihah.